Mas Agus, ajaib, beda dari yang lain. Sulap bukan sulap, sihir bukan sihir. Kamu atraksi melekenuk sedih gila gurita kamu. Wonge kabeh ngerti lho ya. Wong iki ndi sing elek ndi sing apik. Ibarat kowe slobo ning ATM. Aku ning ATM Lek terlalu telat, uang masuk kembali. lho. Lah iya. Kuwi kok bodohe kabar JNT. Telat mlebu kabeh. Dan tak tonton tak dedet tak. Nah, Wes ra. ukelmu kakean. Kakean. Kebablasan Kudune kowe piye? Kudune kan Kowe mau piye kudune? Iya. Dedang kuwi wis enak karena baik to getak getung terus Ya, loh. dadel dak dadel dedang tung telur tak dandak dedang tung dedeng tak tung telur tak tung telur tak dadak tak dedang tak tung deblak lah jalan to ajaib Danus. Abang Nus. Kopi kowe ya? Semua tergantung tabuhan mas. Loh, aku mau pas. Ibarat pas kowe nabi pas. Sinyal Bruno masih gringgingen. Wong lek gringgingen ibarat Piye? harus apa? menyukani ular-ular. Ibarat sodako. Sodako. Mas sinten? Mas Nopan. Mas Nopan dan Mbak Kanopi. Alah tak tonyo to. Kowe ditanggap padok. Mas Nopan dan Mbak Heni. Idam mana bintang tamu Mas Jessica dan teman Mas Jessica dari Surabaya. Ini Mbak Sopo? Kebun Agus Budaya. Terima kasih. Ini membuktikan sing tuan rumah di lomo ning marang seniman, lomo marang wargane, lomo marang RT-ne. Luar biasa. Dino Barbodo sih tetep ngowahi hiburan Mas Agus, ngowahi tontonan. Iya. Nanggap singo Pak Edi dan kolaborasi Harimau Tenggara. Kuwi untuk menghibur masyarakat Semo. Ngendi? Bapak balen ono? Semo. Sumo. Oh ya masalah Simo ben Buya Brukon nggih. Semo, ya. Teman-teman nggih. Nggih mugi-mugi panjenengan Mas sinten dan Mbak sinten. Alah. Wong ditanggap ora roh jenenge lho. Mas Nova Mas Nopan. dan Mbak Heni semoga menjadi keluarga yang awet. Amin. Bisa langgeng sampai besok. Ojo lali besok bar meteng anake lahir reokan neh. Alah. Wah, masa sik diproses kok iso. Ndongakno. Dongane. Heeh. Dedek tok tang. Ojo tang dedotang. Dedotang teko kene wae rantang. Tonyo Lah apa wis. Mikir bature apa piye Ayo, lho. Semoga mempelai berdua saya doakan menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Mugi-mugi cepat diberi momongan. Amin. Mugi-mugi sampai kakek-kakek ninen-ninen. Iya. Ora umum Mas Agus. Nyapa? Pak Edi nyenengne warga masyarakat kini Simo. dimeriahkan Harimau Tenggara. Mas Nova dan Mbak Heni nekani bintang tamu awake dhewe. Yo nekani bintang tamu artis dari Jakarta yang FTV Mas. Kurang dedetokang iki. Yo saya tahu dedotang. Bintang tamu sik. Yo dedotang. Tahu. Yo. Yo Mas, yo.
Apa nih? Kerikil. Aduh, nggak apa-apa ini. Nggak apa-apa ya. Aduh. Baik. Mas Afan dan Mbak Sinten Heni kuis ngerti wajah semua tergantung foto KTP. Lek kaya Mas iki lho ganteng sarukan. Lah iki bakul tempura. Yo ben. Ngapa ora masalah. Sarukan ganteng iki asline ireng, Mbok, baratus putih. Ireng baratus ngedok. Iya belas. Ora jangan ngono. Nyatane kenapa Mas jenengan kok mboten metu niku? Kurang pripun? Iki request tuan rumah. Suwi Mas. Loh, Kurang suwi. kurang suwi. Iki. Suwi Mas. Kurang suwi. Munggah terok. Oh, Wis ora apa-apa. Demi Mas. Mas saya kurang suwi. Kesuwen lebune. Tuan. Balik yuk. Nyatane aku ngelak Dikasih apa? ngaku aku. Yo. Tuan, kisuan. Lebune selangan itu. Terus. Mas Nopan tasih kira. Kirang suwi. Sampun. Airna. Nggak lisin lho karo Mas Nopan iki. Ngapa wae yang yo? Ngono kuwi lho. Wong enek kemrinti wis ora 150 kemrinti. Wong ya to, pol-pole kepleset lho, telek lho. Telek. Obat ngomong keselin. Ora enek obat. Ora enek. Beliau.
Wis Yos, kowe tra nyiksa kancamu lho Yos. Kon lompat dari mau delok tanggane iki lho. Kumansamu. Telah terjadi apa? Urung lapet. Oh ganti pret ngono kok. Yos. Hang dhewe ya karo rakan dhewe tok. Hang Mas Nopan ya nekakne bintang tamu. Nek sapa? Halah wonge ganteng. Sing numpak bis Rosalia. Ning gambar kok rene. Urung teko. Pol gantenge. Ganteng po. Karo adewe nang ndi? Yo nang kono. Sumpah. Ibarat wonge metu wis terbuka. Terbuka lho cewek-cewek iki lho. Mesti terpesona. Metune ditabuhi apa? Ditabuni wis biasane. Biasane ya. Apa? Selamat Mas Noma. Yo, tepuk tangan. Wis. Ora dicoba nek kena semua. Power. Lo, muntah. Kenapa? Iki mau Mas Mbak kleru Mas. Lah nyapa? Lah nanggapi Stephen William tekone dukun urut. Ya ora apa-apa kok. Iki mau apa mampir tebu pagotan. Kau wajahe kok. Banyu. Banyu Mbak. Monggo Mbak. Banyu. Rondap Pak. Banyu. Kerendong ning ndi iki? Kae ning buri kae lho. Halo senden cagak kae lho. Lah kae. Jangkrik. Dadi bos kaya bengok.
Koncone penteng kisan. Nyole Gus, nyole Yos. Aku apa? Yo Mbak Amir. Amin. Atane. Kabeh ke sedaya lho, Mbah. Ora kaya kawan aku teko ndi. Ora diarani disalmi. Salahku ki yo apa ngono lho. Aku lagi teko karo Pak Rendo. Mas Yos monggo ning anu jogane Pak Edi. Mas Agus monggo ning latare Pak Edi. Kowe mau? Iya, Mbah Komir monggo Tegalan. Bintang tamu wong Tegalan iki lho. Kocok apa piye kowe? Ki nek dro-dro kabeh ki Harimau Tenggara kabeh sempur. Suka. Bajingan to. Aja kaya ngono. Lah kok lho, ora aku kok dimanggane. Lha dimanggani semua. Seneng telonge lho, telan Tegalan. Tegalan. Iya, ono lho Pak Mir. Belas. Kata Salmain. Nggih. Edan ora? Lho, sapa sing edan? Kok dipindhoni kire? Dono. Kok gendane. Lho. Awake dhewe kan ora ngono apa? Kowe jenengan aja ngono ki sesepuh. Alah sepuh-sepuh apa? Kuwi ora malati ya. Iki warga masyarakat lan bolong-bolong. Bapak Deku lho malati. Lho kae lu awake mati. Gombal apa? Alah, anu Pak, warna mbako selepan iso. Iki yo mbako. Ono wae mbako. Lah jenengan iku ditebih-tebih saking Jakarta king mriki. Derek nopo? Aku to. Heeh. Iki piye to? Jenengan diundang Jakarta mriki lho kan nyapa? Kan joget lho, lha iki ya basa iki. Rene iki aku ku kereokan. Tak kira sirkus alun-alun. Kita lihat penampilan kakak tua. Joget. Joget. Disawer. Joget. Disawer. Sopo? Urung to. Mereka urung. Ya Allah. Kayak pripun to Mbak ini Mas Nopan. Boyo mesane ngene. Praupane wis Mas. Kaya ora kaya mentolo men lho. Yo sika. Terus di sawer. Kok iki nyapa ya? Kaya wong gerang wong iso cerita ki ya ngocah ki. Mbok yo apa ya jeneng ngurmati. Aku ki sapa? Aku sebagai sesepuh yang Pak yo Pak tapi guru yo guru. Oh ya piye, Dik? Ojo dipindah. Sing sampe kok bodho lama. Ora. Mboten. Template basa wis jas. Mau diparingi apa ya? Istilahnya diparingi apa? Ini mau dirai berbunga. Ya. Aku yo ora trimo. Sampeyan ya urung to? Urung diparingi iki wis. Aku ya arep napa? Jaluk berbunga. Yang koncoku muga-muga diridhoi diijini teko diduk wong loro ora takdur karo luwak iki. Iki cara Jawa Tengah ya. Wis ora sanggo krawitan kendang tok. Ora iki beda iki. Sopat-sopat basa lah. Kok Jakarta kene kok. Piye? Tukang kendange ya basa. Ora nganggo gong, ora nganggo kenong, ora nganggo jopret. Kendang kok iki ngono aku. Lha kulo Mas. Kok sampean ora templing tenan iku. Lho keremen to ya. Kerenge.
Masuk, masuk. Ada dituntun kaya kire. Aku ki bintang tamu lho Pak Edi. Kayaknya kita kalau sampean ki misuwi apa-apa nyah-nyah lah iki mumpung ngaji mumpung iki ning pesta temanten biyen pas depan kali Mbak ini iki tak dudone iki lho Pak Edi Simo tokoh reok. Nek aku wis kaya ngene iki dudohno masalah lho. Nyoh. Lah kok dituntun kaya grepek kedrek. Ya, ngene sih kok ngono kok diduduh-duduh ngene iki. Aku sisi kok merokok karo Mbah Miri. Ada ra kepropo ki? Kene. Siji, loro, telu. Sik, saiki dadi komandan sapa? Jelas tuh atane tua-tuane lho kok sampe Sing tuwek. mendhet tepang bosono kok. Madhung kulon. Ketuane ya sing kanan, sing lor. Ah, ngono kok tipis. Yo madhep rene. Maju. Jalan. Modar sangkemu. Mbah Mir, ngene. Dalem Nggih. Niki wonten dalemipun Pak Joko Santoso. Pak Joko nggih. Intine ngentu anak wedok, anak lanang. Sik. Piye? Alon tur cetha Piye? istighfar dhisik istighfar. Piye, Dos? Lah kok iki dina yang berbahagia penyananipun Pak Joko ngentupaken putrane lah. Iki lho. Lah kok piye? Jenengan sing klentu. Piye? Nek wong basa Jawa ki mesti ta. Mantu ki mantu ta. Mantu. Kuwi ngen Ayo. Lah iki Pak Edi yo. anu lho. Ya. Denger. Aku yo gumun lho. Yos. Wong ngomong kaya ngono jelas kae. Ya kan jenenge Pak Joko nek jenenge ngentut kan yo wajar. Maksudnya ini Pak Edi ini wau enten leru yang berarti ngentas nih. Lah, kuwi lho. Nggih. Kuwi ora dibuwi. Niki alhamdulillah Pak Joko nyuwun bebukan apa niku gending, mboten dangdut, mboten rock, mboten pop. Niki wau nggih tetenger Mbah Gumer kula nyuwun gending mangramane tapi gunung jendeng. Pripun? Niki pindhote sing anu lho sing DKI lho. Aku wis derek mawon. Sing gejrek sapa? Sik. Sik, ngene, Mbah.